bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, ngumbek kualat dulu. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ha ya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho, Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garukaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Awak kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garukaca wani ra? Mbok modar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Isih cilik kuwi. Ha iso, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Garukaca. Wis ya. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet ambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi Tru ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh. Nggo namu nek. Kabeh mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak uja ya kan. Wis gampet ambegan, nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Kocap kacarita nalika semanten.
Eling-eling Sang Antasena, titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat. Katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis kaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa araku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatotkaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Gatotkaca ngene omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Gatotkaca gadhahipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas, nyuwun pamunten. Kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca ora usah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong, Dimas. Oh, kene Demes. Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Gatotkaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimasku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kirak do kaget kabeh. Iya Dimas. Nyanggat kurca srama pangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang-wang ong
gugu karepe dhewe. Dimas Antasena. Karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane. Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane? Kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah. Lah kok dadi iki eneng Gatotkaca. Dimas iki sapa? Lah kok wani membo rupa lawan pun Kakang. Iki sapa Dimas? Wis rasa. Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teka ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti aku. Gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas jengkolmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe iki ora. Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Wo, niatmu pancen mengarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa anakku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran Sultan Bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatura nampa krasana. Weh, dalah. Persis. Aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe lho. Ana sing maning jajaran Sultan Bawana iblis lanat bodhe jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jalatura. Ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Ndarawati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gedhe ngampet ambekan. Iku dadi ayo kowe.
Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudurane ra dadi nih ketoke. Ora jajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso e asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ampegan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingkloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sakjane iki. Heeh, wah, antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora kricong sing kembangane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sane. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae. Nek padha ya dijolke. Wis candhak iki.
Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti ujube greten karo jeblok sewu. Tandangi negare ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topenge. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodiwati. Bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer. Bareng pun Kakang Prapto nang negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo aku. Aku yo. Iya, aku. Koko Prabu. Koko Prabu. Kula tulisare Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trima aku ngatasi nata mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu. Lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng dhuwur mripat culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku Pak mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu. Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu lajeng ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggala.
Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek gawelane sang aliran jamak-jamak. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki mandu Ratu Mandura. Nuwun sami kok ngatri mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyantinipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai ngadhaipun Kakang. Wedan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Coba bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkulmu atos. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Dara, Nggih. sabar ya Yayi. Wah, gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batur ketibal. Ora asalin cuwek Koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, Piye? tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Jang mentah kok dicepit sak penake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Gusti Kresna iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata mbanji ndimban siladan. Kono to amban siladan aku ngono kok mban sindi. Aku mbok mban siladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, Piye-piye apa meneh? aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, Wis to kowe iki marahi nesu kok ya. aku kangen karo Arimbi. Wis asa tok lakone tok ladeni. Sopo ae? Ka iki Bagong. Wah, su. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis, ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu. Kuwi nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrujut to. Ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih.
Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Masa ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadongke. Lho, piye to kuwi? Wah, sak kleru le salene. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to rak tenan. Dadi Petro karo Bagong mirame-mirake rata Mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika temtu wonten ing kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ha ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragil jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku ki le goblok ki le eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih kenang wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kaya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Kakang Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumuli Si Adi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Nuwun sewu Kakang Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki Kakang Prabu estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Timbalan. Mara matur marang Kakang Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowaning Praja Ngamarta. Kakang Prabu. Piye? Apan kawula saestu Kakang Prabu Ndarawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durat mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambrak Lemsada ingkang membo Yayi Prabu Ndarawati. Lho.
Menawi ngaten pustaka Jamus Limasota sampun noncat ka Prabu. Wis diasta dening Yayi Prabu Turawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yayi. Wel adal. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara? Nggih. Kok si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah aku rumangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho, Sedewa mbok tundung lunga? Yo. Lah. Mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbok ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Kandhani ngeyel ya gong. Heeh. Wong ya aja sok grusah-grusuh, piantun ngamun ngantos terus gunakake netra Waloka ning gunakake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah, apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis latal. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Isane wae yo nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalih mundi pustaka Jamus Limasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis latal. Piye Antasena? Ngene wae Lek. Anu Pakdi, sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakeni Semar. Nek pustaka Jamus Limasada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucluk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa Bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa kuwi jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo Bapak. Iya. Pustaka Jamus Limasada ilang digawa nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun wonten mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi. Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sedewa. Nek pun komplit mugi-mugi Bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mundi pustaka Jamus Limasada Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, Ora sah alasan. iya. Arjuna kantinen Ngestokake dawuh. Yayi Ajian perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karakadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beto pustaka Jamus Limasada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali yatra yo. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu kancanana. Ngestakaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku? Ya, Pak Di ayo tak derekake Pak Di. Iya. Ayo Werkudara. Yo, Kresna.